memang sekarang di Iki mau ki ceritane saka omah ya anak omah ra turu-turu ki. Nah, iki mau lah ceritane iki aku saka lor iki liwat perawatan Palbabang. Oh, Lah kok pas mandeg Bangju iki ndelalae kok ora ana barengane. Kamu lah ki jam 09.00 iki kok ya mak prinding ngono ki lho aku ki wah jan. jam berarti menyangi iki mau. Heeh. Jam 09.00 to. Saka Saka Sewon. Color aku. sekolor berarti. Heeh. Blas ra ono barangane. Ora barengane. Aku ki yo heran. Lah piye to ki anu Iki malam ta? iki jam 09.00. Iki malam apa iki? Malam Ya iya malam Kamis. Oh, Kamis. malam Nah, apa? Kamis. Lah kuwi. Aku rak dadi anu to. Kelingan ceritane nek kae lho. Nek wong rabi liwat kono mesti mbuang pitik. Oh iya. Ya, toh? Oh. Nah, Ambiyen yo ora oleh dilewati. ora ada ngono to? Ngalang berarti. Anu lewat kae PS ngalor kae. Pada isi ngalore lho. Bangju. Oh. Kadirojo. Nah, Ngalor ya. ngalor kono kuwi aku. Terus anu berarti pabrik BH ngitan. Nah, iya. Iya. Men Bisa. rombah kuwi yo. Jolo to Bapak ngono. Oh. Nek neng lor SMP 1 ngeculke pitik ora ya? Ora. Lor Ayo pas pertelone kuwi. Lor SMP 1 kan Bangjo to kuwi. Wetane, lor wetane. Oh. Nah, pas kuwi ngeculke pitik ora. Wah, nek pas karo aku, Heeh. soalnya kan dadi le ra oleh kuwi ket aku ibaratnya nembung lho, nembung. Oh sak kecak durung iki mah wis ora oleh. Ket apa ngering, ket ngering wis. Aku karo rombongan kene to. Heeh. Keluarga kene karo mbahku. Ya tetep raleh ngono, lewat ngono. Ngono kuwi, tapi pas ijabe kan aku dhisik iki. Aku wis ning kono, rombongan kene ra ngerti aku. Oh iya. Jadi musiknya kok ya. Heeh, aku ora ngerti aku kene kae do ngeculke apa ora. Nah, aku dhisik melu rombongan ngono kuwi anu, oh ya ana sik ngeculke ana sik ora ya. Dadi unik ya. Dadi meng kaya nggo syarat lho. Pitik cilike diculke. Dinteni sak menit dijupuk meneh digawa. Dadi Dijukukne. ya jane iki ora dijupuk meneh, tapi ya kuwi mungkin salah sijine pemuda sik pengen ngimu pitike ngono kae. Kan dibuang to. Diopeni. Nah, diopeni ngono gitu daripada diopeni wong Tapi liya. sing buang kudu cahe kuwi. Kudu Beda jae wong. beda wong. Ya ping kancane, Oh, iya, iso, kancane. Pitik dideleke ngene iki. Sak menit dijupuk meneh karo kancane digo bali. Aku urung tau nemone nek sing model. Biyen nek pas kakangku ponakan biyen iki ning kan oleh Jawa Barat to. Oh iya. Ini ngono kuwi yang Ya padha ya. rogo kae yang ngeculke, ngendi ngeculke. Wah, akeh berarti pitike. Ah, kuwi pas kae aku mung piro? Ping pindho nek ra. Mbok sak bare kuwi bisa ngeculke apa ora. Berarti kali Brogo diculi pitik. Heeh. Nah, kuwi unik Ya kuwi. wis apa ya? Ya, Mungkin adatnya kanggone sing wong ngerti kuwi dadi syarat ya. Ya. Dadi syarat mbuh apa lah rembuke, tapi kanggone sing wong ora ngerti akhire dadi tradisi to ngono kuwi. Terus ya. Ya jane nek menurutku mung tergantung bagaimana kita memaknai kok. Oh, ta. Nek aku lho, Iya. Ya nek ngomongke bab kuwi mau. Hitungane ya kejawen ya, hitungan. Bisa dikatakan kejawen, bisa dikatakan ya mbuh kuwi mbiyen awal-awale. Mesti ana kisahe. Ah kuwi. Ning anu ya unik lho dadi perapatan Palbabang kuwi ora minggur wong arep rabi ora liwat ngono. Wong lara kuwi ora liwat kono. Wah to. Heeh. Lagi ngerti yang Semisal ya nek ning anu sekolah mau mae ngendi ya Bakal Lipuro. Jalan sama otomatis kan sing kidul gelem ra gelem iki. Heeh. Oh berarti ngalang sik Kalang lewat sik.
ngulon lewat Gilang. Iya, bablas ngono ning Panda Adirojo. siji ngono kuwi. Heeh. Dadi malah ki ngerti nek sing ngomong loro. Heeh. Dadi kuwi ceritane iki nek menurut Mbah dhisik iki karo ya. Nek wong loro diliwake kono, semisal arep nang PKU iki, wong Bali pada PKU diliwake kono. Kuwi menurut beberapa orang ki mengko iso nganu ya nyun sewu ora ketututan ngono kuwi. Iso mengko mbuh lorone luwih parah. Iso luwih parah dan sebagainya. Nah, mula beberapa kasus iki wong zaman dhisik iki menghindari lewat Babang mergo ben kowe ben ora saya nemen lorone para-para malah bablas kuwi. Nah, aku yo tahu ya dhisik nepeke bapakku kena circle kae. Kan gone PKU nek nang leru. Oh iya nganu. Ora liwat kono, ora liwat ndi jenenge? Pak Bapang. Oh aja liwat Pak Bapang. Oh tak tokke Kadirojo kuwi mau ngalor terus buse kae lagi ngalor meneh. Jaman semono. Nah, kuwi yo nik termasuk. Iya lagi ngerti. Lagi ngerti. Nek kowe kelingan mbuh kuwi ana sambunge ra ya kuwi ya. Biyen ning TV iki ana dunia lain po ya. Iya. Pak ekspedisi alam gaib po ya. Pokoke sing ngono-ngono kuwi lah. Zaman dhisik kerep kok ngono kuwi. Ah kuwi biyen ya sempet ning Pak Babang soalé. Oh to. Heeh. Oh iya ya. Pas ndelok aku kuwi. Live po. Ndelok ning kono po. Ora maksudnya pas ning TV iki ndelok pas Pak Babang ngono. Sing dibahas iki. Nah nek miturut kuwi lho, nek miturut acara kuwi kan dimediasi to. Dumite kuwi. Ana mediatore. Oh. Dadi mbuh sing wong duwe keluwihan kuwi golek apa mediator. Dileboke kono dijak apa diskusi rembukan ngomong-ngomongan dijak ngomong-ngomongan. Ngono kuwi lah. Anune iki miturut versine si mediator sing kelebon kuwi mau. Kuwi nganu, kan ditakoni to ngopo kok iki mau kok angger lewat kene kok do ngejulke pitik. Oh iya. Macamnya ngono kae. Kuwi nek miturut kuwi kae munine adalah asline iki tergantung karo sing apa sing meyakini mitos kuwi lho. Nek meyakini yo iso kejadian. Kemungkinan kejadian nek ora meyakini ya wis mereka ora mempermasalahkan itu. Ya. Ora njuk ngudokke ngono kuwi ora. Oh, berarti nek ra ngerti marang ngerti sisan cara dene ya. Nek versine kuwi lho, versine TV ngono lho. Ning mbuh sing sak tenane kompo tapi memang mitos kuwi apa berkembang ning wilayah masyarakat ning mbuh ning Bantul apa bahkan mungkin ning njaba Bantul mungkin do krungu soal yo ngasih tekan dunia lain barang ya mesti kuwi randa kondang ning nek jare krungu simbah-simbah jaman dhisik jare anu ya kuwi tapel wates antarane Mangir karo Mataram. Oh iya, ana sing ngono kuwi. Ana sing muni versi kuwi ana sing meyakini versi kuwi. Ning ana meneh sik ngomong nek kono kuwi cen dirajah cara dene. Dadi gandeng perbatasan ki terus dinai rajah. Nah, rajah kuwi dinggo tondo. Nek kono kuwi iki sebagai tapel wates. Dadi semisal mengko ana sik saka ndi Mangir arep aing-aing ning Mataram ki muter dene kena karwane sing Mataram tekan anu gak ben kena karwane. Ana sik muni ngono kuwi. Yo. Iya, akhirnya gue mau ketika memang meyakini mungkin iso kedadian tapi ora meyakini akhirnya ya melu-melu dan akhirnya jadi sebuah tradisi tuh. Iya sih. Terlepas kuwi nun sewu apik dan eleke kan menjadi sebuah tradisi. Tapi pada akhirnya menjadi sebuah tradisi kan ya. Yo. Nah, kuwi akhirnya kan PR cah nom saiki mungkin nah iki nganu
iki ngulik sing bener-bener maksudnya oke ketika aja ngene lah mungkin kuwi kudu dionceki iki. Mergane ngopo to? Heeh. Jangan-jangan cuman ku mau mengkur dadi tradisi sing asine yo Ora iki ra apa-apa. Oh, asine Wis komunikasi wong iki lho. Oh iya. Ojo-ojo kan iso wae to, mesti kasus sing wis bahkan aku pun meyakini iki biyen-biyene piye ketika aku takon karo bapakku karo mbahku bareng ora ngerti. Nah, kuwi kan berarti cuman menjadi sebuah tradisi sing asine ya mbuh juga. Rancu ya. Heeh, mbuh iki mbuh ana benere mbuh ana klerune ora ngerti juga akhirnya menjadi sebuah tradisi lah mungkin PR awake dhewe saya sebagai canom ya ngulik sing bener-bener iki ngopo to kok iso dadi koyo ngene. Iso dadi sebuah tradisi. Jangan sampai hanya melu-melu wis kadung menyebarluaskan tapi ketika ditakoni ngopo motivasimu ngene ora ngerti. Ini lucu juga tuh Mas. Kebanyakan kan ngono kuwi ya. Yo apa ya mesti memang yo angel ya karena kuwi mau saka sing simbaya dhewe sing ibaratnya wis puncak dari informasi kuwi wis nglakoni kaya ngono. Turun ning bapak dhewe, turun arep ngulik sing luwih adoh pun yo wis angel pedhot. Yan. Ning yan dadi nek tak pikir-pikir yo ngopo kok semisal liwat kono apa ngeculi pitik apa blas ora liwat kono kuwi tak kira yo bangan apa jenenge ndakne apa ya bangane ra slamet ana jero dine ngene iki lho. Karo mbane dadi swara. Dadi swara ya iso dadi swara. Melipir ki ya ana sing ngono kuwi. Umumi to. Terus ya sik wedi tenan yen. Wah, aku ndak ning anu tak ngalahi kalang sithik ngono. Iya, soalnya yo kejadian-kejadian sing yo entah kuwi alangan kan iso sugesti ki sangat berpengaruh tenan yen. Kuwi lho. Kaya aku ki bapak uling dhisik wis beberapa tahun yang lalu. Percaya ora percaya ngendes kucing. Dadi kan aku ndek kucing ya loro. Cilik dilalaki turu nang ngisor truk ngisor kol. Heeh. Anget ya. Anget to. Bapakku mundur keprites, nek bapakku ora ngerti metu ya nek keprites. Ming wong omah iki dopiak, wah iki kucinge gepeng. Bapakku wis bablas. Wah, mulih-mulih ki crita aku ning jualan disuruh 4 wong ngono kuwi nggo pickup dadi. Nah, terus digathuk-gathuk kowe wah iki mergane masuk iki kowe iki nindes ngono ya, Pak. Nindes kucing. Ora ngerti padahal. Ora ngerti. Nah, kuwi lho. Percaya enggak percaya ning kok yo tenan lho ya. Heeh. Ya mbuh ya wong Jawa mbiyen iki titen kok yo. Kuwi titen ki apa nganu macam petung ya apa engko terus dadi sebuah sugesti terus turun temurun apa piye mungkin bisa jadi ya mungkin ya terus jadi sebuah sugesti kuwi Den soalnya kaya misalkan kaya netu ya kuwi netu sing kayak hitungan dina lair iki pasaran iki diitung semene pasangan karo iki semene itu wah iki ora cocok iki. Cocok. Iso yo soalnya yo peluang ya Mas. Ya maksudnya ya matematika. Ya si probabilitas. Mungkin pada waktu itu ya wis sering kejadian dan akhirnya menjadi sebuah satu kesimpulan bahwa nek ngene bakal ngene. Ya. Nek ngene iso ngene. Dan ini dibuktikan beberapa orang bahkan sampai beberapa periode tahun-tahun asine nenek moyang ngak dhewe penelitian tak ono ta mungkin nek ra dititeni ra diteliti sik wah iki ana wong sakmene katakanlah wong 10 sing metune padha dilalahi wong 8 ki rada naas sesuai dengan titenane ngono lho ya kuwi
yo ming sayange beberapa kasus sing kuwi penting, iso dikatakan penting kaya sejarah terus peristiwa-peristiwa kan beberapa peristiwa enggak tertulis secara dibukukan ning serat apa ono serat, cuman gandeng biyen basane juga nganggo aksara kawi dan segala awas ngono-ngono kae. Akhirnya bukan dudu budayane dhewe sing tulis menulis sing memang serta merta iki digethok tularke tekan anak turune. Akhirnya pedot. Tapi memang menurut literasi itu memang orang Jawa itu anu kok ya jarang menulis. Iya, memang Kan dudu budayane dhewe. Bukan budaya toh. Tutur toh kita. Iya, budayane Tutur dhewe. dari simbah ke bawah itu tutur. Kuwi nek ra tekon wae ora dinehi to. Jadi mungkin akeh ilmu sing do ilang. Heeh. Akhire akeh sing miskom. Nah, kuwi menarik kuwi Yan, apa jenenge? Weton apa? Ya, weton jenggo ning kuwi pasaran. Ketoke padha ra prinsipe karo apa jenenge? Zodiak ngono kae. Ketoke meh padha kayake. Karena kuwi tetep sama-sama ilmu perbintangan tuh yang ketoke lho. Ketoke lho. Ning Soale ngopo? Soale nek wong zaman dhisik mengko hitungane terus karo tandur kan gitu. Ya, heeh. Nah, tandure pas mangsa iki ngene. Tapi mungkin nek zodiak nganu ya enggak apa ya ora detail nek weton kan ana hitung angkane misalkan iki dijumlah sik. Heeh iya. Yo dikurangi apa dipiye? Nah, ketemu iki dipingke. Ngono kae. Para gapit ora ngono. Engko nek ketemu iki engko indikatore ngene. Ketemu iki ngene. Berarti lu pepak no ya. Bisa dikatakan ya. Soalnya nek zodiak sak ngerti ku lho. Zodiak kuwi ra terbatas hanya bulan bulan angka bulan bulan sampai tengah samene katakanlah Scorpio ngono gitu. Scorpio sifatnya ngene iya. Ya mungkin beberapa ono sing bener ya kaya Leo pemarah ngono kae. Iya. Gemini ngopo? Aries ngopo? Mungkin beberapa kasus podo, tapi juga aku tanda tanyane aku mau kaya iki terpengaruh sugesti. Ketika misalkan sing mau nek aku iki ra ngerti, pengen ngerti misalkan aku iki Leo iki pemarah. Wah, iya. Wah, iya. Berarti ada sithik-sithik nesu. Berarti terdistraksi apa terdoktrin apa jenenge? Ya, iso dikatakan ngono kuwi. Wis disetir ngono, kaya wis disetir bahwa kowe iki nek Leo iki ngene iki lho sifate. Ya akhirnya yo dipendem ditenani ngono kae mbuh dek yo ora ngulik. Akhirnya mbok ya. Padahal ya sing jenenge menungsa rak ya mesti nesune to. Mbah. Ora ono sing ra nesu iki. Iya. Ya ono ning mesti kan pirang persen 0, pirang mungkin. Berarti ya apa wong barat iki wong Londo iki ya tetep ono sisi ya nyosel sisi klinike kalau bisa dikatakan. Ya enggak, kita harus adil loh ketika kita menilai weton itu agak klenik, kita juga harus apa ya? Karena saiki klenik itu dianggap negatif ya. Iya benar. Iya, padahal nek zaman dhisik iki nganu ya, dadi nek kita berpikiran dukun, nek saiki mesti klenik. Dukun klenik ngene. Cuma zaman dulu dukun itu profesi loh. Katakanlah dukun bayi. Terus dukun sapi. Iya. Jadi apa ya semakin kesini tuh kayak semakin ada pergeseran makna gitu loh. Jadi saya kira dukun wah klenek banget ya dukun iki. Padahal dhisik dukun iki yo
macem-macem, ono dukun bayi, ono dukun opo Iya. dan sebagainya. Ya kuwi balik meneh ning anu. Miss anu niku mau kan rata-rata ngene iki, rata-rata kasusnya kan oke dukun bisa dikatakan klinik misalkan atau goib apa lah, supranatural dan segala macamnya. Tapi orang ngerti sing sejatine definisine dukun iki apa to jan-jan. Nah, itu loh. Kayak dukun iki biyen bisa dikatakan dokter. Nah, Sadurunge bisa ana istilah jadi ya, dokter. Lagi ya bisa jadi. Sadurunge ono istilah dokter, ya dukun ki mau. Jangan-jangan lho, Jangan-jangan. jangan seperti tabib. Nah, Apa dadi wong sing dianggap pinter, wong sing dianggap duwe keluwian, iso ngopo-ngopo, iso nambani dan segala macamnya. Bisa dikatakan mungkin iya. dicap Era-era sebagai dulu ya. dicap sebagai dukun. Ah kuwi balik meneh ning PR iku mau, PR dhewe kudune iki ya. Biasa iki anu ya, sewu. Adewe ngomongnya dukun mesti pikirane wah dukun santet ya ngene-ngene ya mesti ya ngono ki langsung dicap ngono padahal anu awal-awalnya enggak seperti itu ya. Maksudnya tidak sesempit itu gitu loh. Ya mungkin Kita ada yang kita dulu dukun santet ya memang ada, tapi nah sekarang kan tuh digebiah uyah kabeh dukun yo elek. iya, Dukun santet. Apa ki termasuk anu ya? Termasuk imbase film-film gitu. Kan banyak Jadi nek iki konspirasi nih ya. Nah, iya, menarik ini ngomongin konspirasi. Saya omongin saya menarik. Konspirasi ini film era-era mbiyen, awal-awal mbiyen kan sebagai propaganda. Oh no. Zaman perang pun Jepang ketika jajah, mbuh Belanda apa ora, Jepang ketika jajah ya medianya adalah film. Oh. Film iki isinya adalah ngapik-apik Jepang. Jadi ketika film kuwi disetel film apa anu JAV apa? Sadurunge JAV. Saya terkenalnya JAV. Ah, ora ngerti ya. Berarti skip. Isine film kuwi era-era perang pas zaman Jepang kuwi adalah ngapik-apik Jepang bahwa ayo dijak kerja, ayo kerja. Oh kayak oleh anu. Oh kayak film ono Jepang Cahaya Asia Nippon Cahaya Asia. Kuwi Nippon Pelindung Asia era-era itu film adalah sebagai propaganda. Bahkan yang Amerika pun akeh juga media-media informasi sing mau niki sing saiki iki bisa dikatakan karya seni yo. Tapi pada era-era itu memang tujuannya adalah tinggu media-media perang mau propaganda dan segala macamnya. Bahkan termasuk kayak poster-poster komik, bahkan komik pun ono. Komik ya ono to? Ono. Jepang ya nulis komik propaganda. Jepang, Amerika. Tapi pada waktu itu komik ya padha karo film sebagai media propaganda. Ajak-ajak tinggu golek kandidat kandidat tentara. Kandidat pasukan sing ning Jepang, sing ning Indonesia pada waktu itu juga golek. Memang aku merekrut kaya Soekarno kae to, gawe film kae to di ayo kerja ngene Romusa ngene to. Iya. Iya. Yo media kuwi. Nek yo sangat ngono sih. Mate ono konspirasi memang ada konspirasi seperti itu ya. Tapi terlepas kuwi mau ki bener apa orane yo enggak tahu juga. Tapi rata-rata udah percaya akan hal itu. Soalnya nganu ya kaya contoh lah gini. Ono gending apa ya istilah ya? Kayak lo yang sing apa sing mengundang kuntilanak apa jenenge? Ono to kae. Apa? Lingsir wengi. Padahal kan iki tembang apik to asine. Ngopo jadi pemanggil kuntilanak? Nah, piye. Aku ya heran awalnya percaya aku nek serem kayak gitu di SMP zaman SMP serem banget. Cuma semakin kesini semakin tak kulik ternyata tembang itu bagus loh, itu tembangnya Sunan Kalijaga loh itu buat menolak balak loh itu, menolak setan loh itu.
Nah, itu loh Yan. Iki jane sing kebangetan sing gawe apa masyarakatnya Yan. Soalnya masyarakat ketika dia tidak baca buku, kurang literasi, ya mesti percaya loh. Oh iya. Iya enggak? Bahkan ranah industri kreatif pun mereka yo bergeraknya berdasarkan budget toh. Budget untuk riset soal itu mungkin di skip. Wah iki musiknya golek musik sing medeni misalnya. Wah, paton medeni ya Timin. Wah iki ono iki Lincir Wengi misalkan. Sing usul kuwi pun ra ngerti juga. Nah, ngerti ya, penting waton dirungokke rada merinding ngono ya. Yo mungkin loh karena oke banget tuh kasus-kasus sing misalkan yo ranah-ranah kreatif kayak film yang kuwi sing filme kayak Sultan Agung yo juga penuh kritik tuh soal jari soal iya sih. motif Itu iki apa ya? wirune po Iya sih. motifnya kok nganggo parang Nah, nono kae padahal rojo dan segala macamnya sempat dikritik tuh. Berarti kan bisa dikatakan ya sepengalaman kuning industri kuwi iki budget untuk riset yo nol. oh iya. Akhirnya ya wis sing penting nguyak visual tok. Berarti intinya secara riset kurang ya. Iya yo memang butuh proses yang Proses. betul. Karena di satu sisi juga nganu kuwi mau minimnya literasi soal referensi iki nondi to golek info-info ngono kuwi sementara ning masyarakat pun random akeh Random, versi. Oh iya. Banyak versi. Bahkan fenomena zaman sekarang itu orang yang kurang literasi itu berani bersuara padahal dia salah kan. Banyak loh seperti itu. Menarik. Yo apa fenomena sosial media saat ini kan enggak kaya mbiyen media massa saat ini kan ora kaya mbiyen sing ana editor, ana kurator terkurasi dengan rapi. Oke, kleru iki bagian iki misalkan. Tapi nek saiki ning media sosial yo kabeh mau dikebyawiyah dan sing metu ning kono ora ana sing ngoreksi, ora ana sing anu tanpa filter. Iya. Kabeh saiki iso ngomen tanpa filter ya. Iya iso ngene statement ya. Anu iki aku iki asine ngene. Nah, lanjut nih. Ono iklan. Ada iklan ya. Iklan lewat. Menarik. Perfilman itu menarik ternyata. Yo sak ngerti ku lho, mesti sing dilalai tak temoni isu-isu soal itu, isu-isu soal yo mbiyen ki propaganda juk sebagai media konspirasi dan segala macamnya ngono kae. Yo ku mau akhirnya yo menggari sapa sing berkuasa to. Berarti intinya anu iki. Sapa sing berkuasa, sapa sing menang karo dene ngono ya. Heeh. Sing iso ngatur berarti terkait dengan propaganda terus konspirasimu kemungkinan sampai saat ini pun masih isih digunakan ya. Iya. Ya kaya Ya. contoh sepele rak era-era misalkan wingi berita-berita negatif nih. Akhirnya dikonter dengan media negatif sing luwih booming, luwih kontroversial. Akhirnya sing wingi angselup iki. Ya. Nggo mateni sing wingi nggo pengalian isu. Yo isih relevan gitu saiki. Cara-cara perang pada waktu itu. Zaman-zaman perang dunia ngono kae. Yo apa den dadi canom saiki. Apa meneh awake dhewe ning ibaratnya ning tanah Jawa sing memang yo tumbuh di kalangan orang-orang sing menyuarakan iki nguri-uri. Nguri-uri kudu melestarikan dan segala macamnya.
Tapi yo makin hari yo tantangannya gede banget loh. Ya. Dari kata menguri-uri itu tantangannya besar sekali ya. Ya contohnya dhewe wae lah. Kita berkesenian ngomongin ketoprak katakanlah. Iya. Ya nyun sewu, ketoprak itu kalau zaman sekarang bisa dikatakan hiburan yang mahal. Bener nggak? Iya. Ya toh. Kebanyakan orang mau pentas wah harus sewa pakaian, lighting, panggung dan sebagainya. Kuwi nek dinas sing ora nanggap ra sida pentas. Kebanyakan kan seperti itu sekarang. Iya. Lah kuwi yo ngono ya. Iki pendapatku pribadi ya. Iya. Maksudnya yo sah-sah wae to ketika Iya. berpendapat maksudnya. Iya, iya. Yo Bebas iso diklerokke iso di Iya. macam-macam. Opini pribadi. Nganu yo fenomenanya biyen kan berangkat saka ora ana dana, mesti yo ora ana yo ora duwe kas, ora duwe macem-macem. Akhirnya ndukur modal krentek. Wah, aku pengen pentas yo. Nah, Entah jadilan, entah reok, iya. entah ketoprak pada waktu itu. Iki berangkat saka sing ra ono apa-apa. Heeh. Akhirnya mbuh piye carane iki kudu dadi iki. Spirit kuwi sing ana ning masyarakat pada waktu itu muncul. Akhirnya ya wis, aku sesuk konsumsine misalkan. Aku sesuk apa sing golek sajene misalkan. Aku sing nyewa pakaiane. Hiburane apa kendangnya tak goleke Nah, seniwati ini tak golekne. Saka yo spirit kolektif pada waktu itu sing bener-bener ora duwe tendensi esuk oleh modal oleh balik oleh jual bensin segala macamnya. Akhirnya hilang ketika nun sewu ono muncullah dana isu. Jadi saiki cara dene nggon kaya ngene dikepenake. Sing tak delok lho, maksudnya aku melihat ndeloke ngono kuwi. Berarti ketika saat ini ki ono dana is sanggar-sanggar sing lagi muncul lagi berbondong-bondong gawe proposal ki. Proposal ora tembus ra sida. Ora tembus ra sida. Tapi yang anu juga apa jenenge ana dua Den? Dua mata, dua ini namanya? Sudut pandang. Dua mata pisau apa lah istilahnya. Tadi mungkin juga spirit kolektif itu hilang. Yeah. Soalnya masyarakat saat ini juga pikirannya mungkin realistis, maksudnya wah iki nek ra ono duwite orang kudu njuk arep nganggo apa, sementara ya nun sewu saiki juga wong-wong bahkan negara pun juga lagi tidak baik-baik saja. Oleng terus ini. Lagi oleng. Akhirnya yo pikiran-pikiran semangat nggo nguri-uri mau ilang, terdistrak dengan pikiran-pikiran sing wah iki sesuk mikir butuh dan segala macamnya, iki negara ini kok dadi koyo ngene dan segala macamnya. Akhirnya mungkin pupus di situ. Menarik ya, menarik. Iya. Jadi pandanganku sih, maksudnya aku ndeloke dari sudut pandang itu. Tapi selaras dengan cerita-cerita bapakku mungkin simbahku. Kaya zaman dhisik katakanlah reokan iki ya bener ya mereka tuh bandingan gitu loh. Aku 100.000, aku 50.000 dan sebagainya. Jadi mereka itu berkesenian ki orang nomor duit yang mah ketahui duit kayak gitu. Ya wi karena isen di semangat loh. Iya tadi. Mungkin era-era mbiyen
karena minim hiburan ya iso, karena juga mungkin ora akeh atau yo akeh juga sih, maksudnya apa ya, pertama minim hiburan, sing kepindune apa nganu kayak iya lah karo le mencurahkan. jadi orang no urgensine lho. Ya, nek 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 mbiyen kan memang iki kudu ono dan hiburan ya. motivasine hiburan sing kepindune juga bener-bener nguri-uri karena sak wong tuane awake dhewe, sak simbah-simbah awake dhewe isih gelisah soal iki aja nganti ilang iki. Wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Ijo nanti ilang jawane. Nah, saiki kan enggak bisa dikatakan ora terpapar kuwi to. Sekarang pluralisme ya. Kebudayaan ngendi udah mlebu. Iya, ora ono nek kancaku Ada ngomong filter. iki kowe ajar basa Jawa iki ora ono urgensine. Iya sih. Nggo ngopo ngono lho. Wong luar yo ora ngerti basa Jawa. Heeh. Tapi nek disandingkan dengan sing wong-wong anu lho, kaya generasi Gen Z. Z saiki iki mereka luwih ning piye carane aku iso urip, piye carane aku duwe karya, piye carane aku yo iso mandiri dan segala macamnya. Tapi gandeng saiki iki apa-apa iso dhewe. Gawe lagu iso dhewe ngono. Nek lagu dhewe. Dhisik kan ndak ngeband bareng-bareng. Dadi spirit kolektifnya mungkin iso ilangin ning kono. Spirit kolektif tadi. Jenenge. Kuwi. Spirit yo semangat kebersamaan bareng-bareng. Berarti nek aku bisa sedikit menyimpulkan sebenarnya dengan saat ini loh, zaman sekarang loh, dengan tidak adanya dana istimewa pun kebudayaan juga tetap akan terpuruk, ya enggak? Yo nyelot suwe nyelot suwe bahkan yo amit-amit iso ilang. Berarti kebudayaan Jawa lho. Ya. Karena balik lagi karena tidak ada urgensinya ya. Dhewe nyetel HP wis hiburan to. Iya, saiki golek TikTok kan we saking gampang ya to. Serba instan, serba ono. Ya wis ketika mbiyen sing memang guyub dengan filosofi Jawa. Mangan ramangan Sing penting kumpul. Saiki diwalik. Heeh. Kumpul sing penting mangan. Tapi isi cerak karo kuwi lho, Des. Isi cerak dengan filsafat Jawa pada waktu itu. Menarik lho ya. Jawa iki nek tak amati tuh apa jenenge? Orang Jawa itu selalu harmonis dengan apapun itu. Iya, dengan kesederhanaannya. Dengan yo bahkan ketika ada bencana pun semisal Merapi njebluk kuwi ora ono bencana kan Merapi njebluk ora, nek wong Jawa mesti Merapi duwe gawe. Heeh. Merapi duwe gawe. Nah, hal-hal seperti itu kan menunjukkan bahwa wong Jawa itu sebenarnya positive vibes, positive thinking. Oh iya. Menarik loh sebenarnya. Jadi wong Jawa itu sebenarnya tidak menghakimi. Tidak menghakimi seolah-olah Merapi itu salah Merapi karena Merapi jeblok marai banjir lahar dingin, wah, nganu meratakan rumah dan sebagainya. Ya kuwi sing apa sempet dia ngomong bengi to. Kuwi yo episode wingi dilihat, bisa dilihat di sini. Subscribe dulu baru dilihat. Kuwi tadi kejawen atau apa yo filosofi Jawa ki bisa dikatakan sebuah gaya hidup, lifestyle. Saya lifestyle ya. Kuwi padha gaya hidup slow living ngono kan. Iya. Saiki kan lagi kan to
tenar tuh lagi ngehits slow living, Living Juk. gaji Jakarta, kehidupan Jogja. Makanya ya oke toh paham-paham luar ikigai Juk. Oh iya. Zen yo ngono-ngono kae lah maksudnya. Kuwi padahal nggone dhewe iki ono lho. Wah, Dhewe duwe lho. Dhewe. Ngopo kok ra dienggo to? Heeh. Ah kuwi PR rumah. Piye yo Apa ya nopo Jawa iki secara relevan tinggu saat ini. Apakah seperti itu ya? menurutku isih relevan. Masih relevan ya. Isih. Tapi Sangat-sangat kenapa ya? relevan. Kenapa kok nggak dipakai padahal nggak dipakai? Apakah memang ada terputus talinya itu terputus gitu loh. Semisal Jawa dhisik sama Jawa sekarang tuh kayak ada gap gitu loh ya. Apakah seperti itu? Soalnya nyon sewu di Indonesia sendiri itu sebenarnya juga ketika kita bicara pendidikan kurikulum, sebenarnya kita itu punya kurikulum bagus loh, punyanya Ki Hajar Dewantara. Iya. Tapi kenapa nggak dipakai gitu loh? Padahal kan itu sesuai dengan keindonesiaan kita, sesuai dengan kejawaan kita loh. Ngopo kok ora dienggo ngono lho, malah menerapkan kurikulum sekolah luar. Padahal Finlandia sendiri itu dia kurikulumnya itu salah satunya mencontoh dari taman siswa loh. Oh iya, sempat dengar loh. Nah, itu loh. Nah, kembali ke Jawa. Itu pian ben apa generasi sesuk wak dhewe iki paling ora iki ben apa ya gaya hidup sebagai orang Jawa iki. Wah. Ngono lho. Abot. Dapat. Nah, Karena- ana meneh. Sorry tak potong. Jadi nenek ICJ saiki lagi do rame terkait dengan tagline nerimo ing pandum. Oh. Iya toh. Banyak loh yang menghujat wong Jogja iki apa nrimo ing pandum apa iki gaji sakmene nrimo ing pandum. Iya. Nyon sewu, aku dalam hatiku miris karena apa? Sebenarnya yang dimaksud nrimo ing pandum oleh orang Jawa dahulu tuh ya ora terus pasrah-pasrah orang piye-piye terus ora. Iya lah. Oh, bahkan tutup pasrah gitu. Bahkan udah pasrah. Itu loh yang apa mungkin itu terjadi pergeseran makna atau gimana sehingga quote-quote Jawa seperti itu kok dadi bahan olok-olokan lho ya. Iya toh. Ya gue mau dan balik meneh karo apa omongan awal mau bahwa pertama ket sak ndure awake dhewe Iya. bapak-bapak awake dhewe simbah-simbah awake dhewe iki beberapa sih ngerti soal itu, soal filsafat Jawa gue mau filosofi dan segala macamnya gue mau sing ngerti meng beberapa sing awake dhewe nah sing ngerti beberapa ora serta-merta langsung rene tak kandhani ora langsung lho dadak sing enom iki tekon sik lagi dibabar Kebanyakan ngono kuwi ya. heeh nek ora yo contoh sepelene kuwi nek apa karo wong tua basa nek ora dikandhani Mergane ngopo kok basa Pak ora dikandani ya. karo basane iki apa wae to Nah, iya sih. basane iki sing kudune diterapke dienggo iki apa wae to ungganggu iki apa wae to Terpsilone Nek cahe- apa wae nih. nek bocahe dhewe ora takon ngono kuwi ora dinehi deh. Tadine ya. Dan beberapa kasus ketika takon pun orang jawab ning malah kok Kan apa jadi sanepan. Ah. Sanepo. kuwi akhirnya kaya aku mau sing ning kasus ning ICJ bahwa makna nrimo ing pandum wis geser sing dong iki ya bisa dikatakan jeneng nrimo iki ora njuk pasrah tapi Pasrah ya. ya wis iki duwe ku iki Kita harus Tak usaha maksimalkan. gitu loh, Tak maksimalkan. maksimalke ngene iki. Ya wis ketika oleh semene Ya diterima toh. rezekiku berarti Iya. iki ngono. Karena kalau tidak seperti itu ya onone ngono yen ya. Onone ming apa ya jare wong Jawa iki grangsang ya. Iya. Kan ngono to. Jadi urip tak tentrem to nek kaya ngono kuwi. Oh iya. Heeh to.
Dadi gelisah, Gelisah. dadi overthinking. Overthinking. Miris aku nek terus terang kowe ana wong komane JJ. Oh, Jogja trimo pandum Iya. ngono. Ya kuwi aku sempet kuwi aku debat karo kancaku ya. Masalahku ya. Heeh, nerima yang pantum. Ya awake dhewe soalé apa wis kedoktrin soal nerima yang pantum. Dadi ya wis lah, ora apa-apa. Ini wae lah. Ning maksudnya iki orang tidak sesimpel itu ya kata ora sesepele kuwi. Sepele ku ya. Ya makane gak kok dadi Yo kuwi mau den PR bagi kita sing apa generasi muda. Generasi muda pada umumnya karo sing wong-wong sing memang concern ning iki mau Yeah. ning nggon kejawaan dengan nguri-uri dan segala macamnya. Gelem ra gelem adalah piye carane membungkus kuwi mau ben supaya luwih menarik, ben supaya iso ditampa karo acanom. Ya. Terutama genjet ini. Ini. Soalnya ono yo iki sing aku lagi ngerti sih, ono nek tau ngerti Jawa Cana. Oh. Iya. Nah, kuwi digagas oleh yo wong Jogja lah. Oh, Jogja itu. Mas Paksi gitu ya. Paksi Rana Salid. Nah, kuwi juga ngono kuwi bedah filosofi Jawa sing ukara-ukara kuwi mau dibabar meneh, diterangke meneh. Tapi kuwi mau PR selanjutnya ketika wis ana bahane, iki piye carane iki menarik dan iso mlebu iki. Bisa diterima. Ning kalangan cah nom saiki. Sementara cah nom saiki wis kedistrak karo HP lah, TikTokan dan segala macam. Tidak masalah karo kuwi mau. Selama wis nyekeli iki, makanya kan ono ukara Indonesia kuwi tertinggal beberapa ratus tahun. Iya. Peradaban tertinggal. Lah kok kuwi Rasiap. kita tuh indeks baca pun kita yang paling rendah kok. Padahal membaca itu adalah salah satu upaya untuk mengentaskan kebodohan. Nah, kuwi anu meneh. Kuwi PR meneh kuwi. Saiki wis lekas akeh sing do maca. Sing do melek. Iya, literasi. Ngulik-ngulik buku tapi ora iso maca. Maksudnya wis maca ora iso maca iki ya. Dadi nek ngene kan wong sing iso maca kuwi ketika ana ukara ana tembung kuwi ora mung sekedar diwaca tulisane tapi juga ngerti maknane. Nah, lapisan kedua, maksudnya tahapan selanjutnya setelah kowe wis iso tulisan iki wacane iki adalah ngerti iki maknane apa to? Iya. Nah, kuwi mau makane berarti anu ya indikatore sing indeks kuwi mau jangan-jangan luwih adoh meneh. Makane gue dhewe hitungane 0, piro to? Ya, indeks to. Soalnya ya gue mau wis oke banget pergerakan buku-buku pameran-pameran buku unjuk komunitas-komunitas literasi sastra dan segala macamnya iki wis oke banget tapi PR adalah ora ngerti iki. Maca ya sekedar maca sak buku rampung tapi ora iso apa mlebu, ora ngerti maknane apa. Sementara bar nek wis ngerti maknane iku mau ana PR meneh. Nglakoni. Oh no, tetap diterapkan berarti. Oh no. Makanya aku mau iso ngomong iki iso maca nih, iso maca. Iso maca. Soalnya abot ya dengan ya aku mau HP yuk media-media saiki media sosial kae ngerti nganune apa ngerti iki bahas iki tapi ya mung sekedar
ngerti kulitan tok gitu. Heeh, maknane ranti ya. Janjane apa to sing sedang digelisahkan iki? Kuwi apa ya? Apa memang anu ya ya kaya generasi nek dhewe iki dhisik kan zaman cilikan kan kaya gizi barang kan durung ditakar ya nek dhewe Oh iya. lahir mbuh langsung dinai sego apa piye dan sebagainya. Nek, apakah itu menjadi salah satu alasan kenapa kita nyon sewu kita maca ning ora maca iki mau lho. Dadi ibaratnya iki ledong angel nek ngono ta maksudnya. Iya. Ya kuwi mungkin anu ya bagian kecil ya. Yang kecil. Beberapa salah satu faktor iku ya. Heeh, dadi apa cara dene utek dhewe iki angele nampa iki mergone mungkin zaman cilik iki asupane tidak terpenuhi lho. Stunting nek jarene ilmu kesehatan. Ya piye ya. Bisa jadi lho ya. Ya bisa jadi ngono kuwi. Tapi juga nganu akhirnya kuwi mau lho indeks tolak ukur sebuah masyarakat sing berliterasi mungkin saka iso maca. Tapi budayane dhewe iki bukan budaya baca ya. Waduh, budaya tutur. Heeh. Bali meneh to, sik mau to. Heeh. Lalu mau tulisan nulis yo. Ya beberapa mungkin ono penulis, tapi ora semasif kaya nek ning liyan-liyane negara ngono. Nah, kuwi mau budayane dhewe iki budaya bertutur. Ya budaya ngobrol. Kuwi mau mangan-mangan ngumpul-ngumpul kan asine yo enggak sing yuk ngumpul mabar kan ya ora. Tapi ngobrol kayak apa ning angkringan, makanya apa angkringan kayak bisa dikatakan sumber informasi. Heeh. Ning masyarakat dhewe. Tapi menarik ya. Jadi aku pernah baca salah satu buku bahwasanya kenapa orang Jawa itu kebanyakan do malas nulis. Itu karena zaman dulu, zaman era-era kerajaan Medang itu kan wong nulis itu yang orang yang boleh nulis itu hanya Brahmana. Jadi kasta-kasta bawah kayak tak dhewe ngono jadi iki ora oleh nulis. Mergane ngopo nek nulis ndak marai kisruh. Jadi sing oleh nulis meng Brahmana sebagai dia yang mempunyai ilmu. Berarti jadi mungkin ke bawah sampai sekarang ya. Apa iki lho apa jenenge rasa ora pantes wong kok ta ono gunane ya dene ngono. Kan orang zaman sekarang kan banyak yang berpikir kayak gitu. Aku ngopo to ndak nulis ki ora ono gunane nulis yo ngopo kayak gitu. Padahal kalau menurut kata orang-orang seni atau orang-orang apa ya tokoh-tokoh kayak itu kan dengan menulis kita akan abadi ya enggak? Kata Pram atau siapa ya itu lupa. Pertama kuwi sing kepindone apa menajamkan insting kayak. Oh iya. Kan nek nulis otomatis wis paham yo yuk nglakoni to. Oh iya sih. Dilakonine salah sijine dengan tulisanmu sing disebarke. Iya nek dintes mesti nglontok ya. Ah kuwi ya kaya nek apa zaman biyen pelajaran mencongak Congak iki ngono lho. Apa jenenge nyonto lho. Ora ya. Ora wae. Mencongak iki nganu Den. Dadi gurune cerita. Ade nulis atau apa sing diceritake guru mau ade nerangke. Oh, iki jenenge mencongak. Heeh. Aku mah ngerti. Biyen SD kuwi. SD. Ning ya aku mau wis ora mlebu ning kurikulum yo akhirnya yo wis geser ganti kurikulum yo akhirnya dadi apa akhirnya kuwi nek wong-wong soalnya wong pinter ngomong bahwa justru malah mencongak kuwi sing iso dadi jembatan kowe rasa perlu maca tapi latihan kuwi wae. Dadi apa instingnya bocah iki duwe kepekaan untuk menangkap informasi, nyaring, njuk memaknai ulang, ditambahi apa
disiplin ilmu liyane akhirnya menjadi suatu gagasan sik mateng sing luwih sempurna. Menarik ya, ternyata efeknya tuh bagus ya. Aku yo ndelok ning YouTube sih. Dilalai pembahasannya nyerempete rono. Buh, aku yo ngeri juga. Iya. Padahal sepele ya. Sepele tau gak ya? Mencongak. Akhirnya mencongak ini nyontoh. Kuwi yo salah siji mungkin sing iso dadi jembatan kuwi mau ora ana penulis tapi iso peka soal informasi. Berarti ngaruh ya. Input apik, output ya apik. Iya. Ngono ta? Harapane kan ngono kuwi. Kene kurikulum ora kira-kira. Nah, ora. Saiki mbuh saiki. Dengan saiki kurikulum merdeka lah. Saya ya nyuwun sewu ya nek aku ndelok ning TikTok apa ning Instagram, oke sing kalian challenge lho cah SMP tekoni. Ibu kota Jawa Barat mana ngono. Terus wah jawab udah bingung ya ono sing kan negara-negara di Eropa. Padahal dhewe si apa lho Yan? Wah, menteri we apa lah dhewe. Zaman Soeharto. Saiki kok Iya, nganu yo ada udang di balik bakwan ya piye. propaganda yo. Mlebokke paham-paham ning kurikulum. Tapi menurutmu membaca penting lah Yan. Penting. Literasi penting ya. Penting, Pak. Nah, aku mah dadi kelingan sensor wakil presiden. Aduh. Sensor. Jadi ini rasa seneng membaca. Tapi ya wis monggo lah. Iklan mon. Iklan. Yo sing ngrungsuwe Pak nek soal kuwi oleh kontroversial kan. Sing ning industri kreatif to. Iya. Statementnya ini statementnya. Orang sing tidak menggunakan AI artificial intelligence Ini lucu ya gitu. Akan tertinggal. Yuk Aku sempet anu lho yang viral lho kuwi nang Instagram. kuwi yuk dilalai muncul lah wingi film Jumbo. Sing yo dikerjakan oleh manusia prosesnya suwe. Prosesnya 5 tahun. Nyatane yo wis iso biji lah. Kayak Ghibli pirang tahun ya ya. Oke. Oke to di share ning TikTok anu to gawe adegan 4 detik po pirang detik ngono kae pengerjaane setahun punjul. Karena yang frame by frame mah. Jajane nek AI iki piye to ya? Iki nyolong gambar apa piye iki? Ora dadi nek sangat iku lho. Dadi dek iki kan saka teks to. Misalkan tolong gaweke aku gambar pemandangan ning kono ana macane, ning kono ana gajahe. Gajahe lagi ngombe ning danau. Lah si AI ini mau komputer katakanlah kuwi mau ki mentransfer kuwi mau sing basis teks dadi gambar. Dhewe iso ning ora munculkan gambare. ChatGPT iki oleh data-data gambare saka ngendi lho. Kan nek koyo kan bdata to biasane. Iya. Program atau sistem kan bdata to. Apakah karena dia sudah menguasai beberapa data, semisal anu ki kartun Ghibli jadi kartun Ghibli ki beberapa apa versi kabeh wis di terus dene wis di jupuki lho wis di simpening lho di semisal wong arep katakanlah nggawe animasi Ghibli ki aku arep nggawe animasi Ghibli ku dhewe kuwi terus dene ChatGPT langsung kaya goleki lho data-datane langsung le gambar mesti saka kuwi gitu lho saka data-data sing diimpun dhek terus ngerti-ngerti ngono. Iya. Tadi ngono kuwi lho. Mungkin seperti itu ya. Ana sing ngomong bahwa mau njuk saka database Google. Jadi sing wis ana ning internet disaring karo
AI terus di gambar ulang. Gambarnya macan kok ngopo to? Oh, gambarnya macan ngene iki. Oh. Ya wis ChatGPT dhek memunculkan iso gambar sing ngono kuwi. berdasarkan datanya DE ya sing mesti pelajari ya. Terlepas engko isih akeh cacate misalkan ya kayak Iya. iklan makanan bergizi gratis kayak. Kayak kan iklannya nganggo AI to. Heeh. Kuwi engko tangane ana sing drijine 10, ana sing drijine 7. Iya. Kuwi Iya. ana cacate ngono. Nah, bahkan lagu pun iso digawe AI ya nih. Heeh, iso. Ya Ngeri. iso gawe dhewe. Nane dhewe apa-apa dhewe saiki. Yo ana sing ngomong bahwa AI kuwi hanya iso digunakan oleh orang-orang sing wis ibaratnya duwe keahlian misalkan wis mapan soal pikirannya wis mapan akhirnya ming juga AI sebagai apa jembatan ben suwane luwih kepenak lenggarat ngono kuwi. Iya. Tapi dia sudah jadi buntas terhadap disiplin ilmune ya. Dadi ming kur nguyak golek referensi visual liyane misalkan. Tapi menurutmu statement sih kita kalau mulai nggak pakai AI kita akan tertinggali, menurutmu bener nggak sih? Iya. Nah aku yo kleru sih nah aku. Tapi kan lo ya robot pun sekarang kita pakai AI loh. Iya, yo beberapa teknologi kayak mobil, kadang kan wis nganggo AI to. Dek wis ora yo autopilot lah. Iya. Gue ngetik tujuannya nanti wis by GPS. Nah, tinggal turu ya. Tinggal turu wis tekan. Bahkan ono sing ono ning nggon ngarepe kan sing sore iki ning ngarepe jarak pirang meter ono. Oh, ngerem dhewe. Ngerem dhewe, engko njuk iso menggok dhewe ketika ono halangan, bahkan iso sampai segitunya. Ya berarti kan yo sangar banget dong. Iya. Ya mungkin apik banget. Apa ya? Ya mungkin ono bener tapi kurang tepat mungkin ya. Ya kuwi kanggone wong-wong sing memang industri kreatif. Butuh, oke lah. Tapi nek njuk wong ora ngerti njuk mengklaim bahwa iki karyaku iki padahal saka AI. Iya iso ya. Sing berbahaya. Yo, soalnya kemunculan awal AI wis dadi kontroversi ning ranah kreatif. Ya piye saiki anu suara-suara berang iso di kuwi wajah presiden we ra ngomong katakanlah ra ngomong saru dadi ngomong saru ya iso ya to ya. Iya. Dadi alat media fitnah itu nanti sesuai. Ya kudu ya balik meneh karo kuwi to. Ketika pikiran wis mapan iso memfilter kuwi mau makanya perlu banget maca. Terus ini menjadi pribadi yang matang dulu ya. Lagi yo awal-awal apa boomingnya soal hoax kayak. Kayak kan yang ngono gitu. Kepangan gampang banget kepangan soal berita apa ono gambare sapa lagi ngopo lagi padahal lagi turu ning dikatakan wong kuwi kecelakaan. Ditulisi judulnya kecelakaan ini ngono kae wis wong langsung paten nge-share. Iya sih. Ono grup keluarga. Facebook ngono. Iya ngeri. Yo mau PR dhewe akeh banget. PR makanya yang maca kuwi nek aku ya sangat-sangat penting. Lari iki obrolan lek dhewe lintas ya. Tekan goib tekan AI. Ndi. Suwe-suwe tekan alien iki. Bumi datar. Kali nek ning internet kan ora ngerti to, kuwi iki beneran akun uang tenanan atau
akun anonim. Iya sih. Sing memang digawe ben kurang gawe unteran-unteran. Iya. Menyerang. Buzzer. Ini orang ngerti juga tuh motivasinya. Wingi rung suwe gembel tuh ini tuh. Dek kan saiki ning yo kerja ning yo industri kreatif lah. Dek bagian marketing media sosial. Wis kerja deh. Wis kerja. Nah terus ning video nih sing digawe gembel kuwi wis ana alamate ning endi apa link nggo share lokasi Google Map kuwi ana. Kuwi ning nggon komen iku wah banget. Alamatnya mana bang? Alamatnya mana? Pilihan kadang. Cetau banget. Kuwi biasanya wong-wong koyo udah kepangan nganu judul clickbait. Ayo. Kok buta-buta clickbait ngono padahal isine jane lah koyo ngono. Ya wis cetha ono tulisane alamatnya ning ngene. Ono linke garing ngeklik wis. Ono linke Google. Berarti separah itu. Iya. Separah itu orang-orang kita ya. Wong iso maca tapi ora iso maca. Ora iso yo wis ngono kuwi mau. Tarik. Ya iki mau ngomong-ngomongan gitu maksudnya. Wah, yo ngomong cangkruk to. Ora kok njuk ora njuk tumeh awake dhewe sing paling pinter ya. Wah, ahli. Pengen ngomong-ngomongan karo ngopi. Ngalor itu. Nggo ngisi konten. Sama ngerti kontene viral. Ya bu. Ora ngerti. Yo, PR ning ranah banyak PR. Ngomong ke kebudayaan tuh. Yo budaya saiki sing terjadi yo kaya ngono kuwi mau. Budayane awake dhewe. Pengaruh kemajuan teknologi ya bisa dikatakan seperti itu. Jadi budaya luar kan banyak yang masuk tanpa terfilter ya. Nek jare Sunan Kalijaga jaman dhisik anglaras ilining banyu apa yang alihan kuwi. Ono to. Intine iki kayak apa ngeli ning aja keli. Anglaras ilining banyu angeli opo ngono intine. Aku yo lali. Ya itu menurutku apa ya sangat relevan sekali gitu loh untuk saat ini. Kita yo gelem ra gelem kita harus ngeli ya. Ngeli dalam artian iki kemajuan zaman tuh kita harus ngeli. Ngikuti to. Ngikuti. Tapi yo aja terus keli klender jelas ini. Menarik. Jadi nek kaya zaman saiki kan terkait dengan budaya Jawa kan karo yang positif e. Kaya aksara Jawa saiki iso di ning HP. Ning keyboard ana aksara Jawa ada tulis ngono kuwi. Terus weton saiki nek buka primbon ngono kuwi apa ki Demang ngono nglebokke tanggal wis wah wis kidul wetone apa wis umure iki wetone sekian dan sebagainya. Kuwi terlepas kuwi mau akeh versine nggo beda web ya beda. Itu versi. Tapi wis ana usaha ya ben ora ngeli ning ora keli ya. Tapi aku sih tak sayangkan tuh babakan kayak trap silo ya. Jadi kayak sebenarnya anak-anak tuh perlu diajarkan untuk bisa menghormati orang yang lebih tua, terus menghargai
orang yang lebih muda kan seperti itu. Tapi kan zaman saiki kan wis ilang tuh ya kaya ngono kuwi. Bahkan cah cilik-cilik pun sekarang kalau lewat dengar wong tua ya wis lipat uncuk. Iya. Zaman dhisik kan ora paling ada tegur sapa lah dari langgung Pak. Apa lamit Pak. Ya paling rasa rondo didunglokke ya piye. Saiki kan wis ra ono ya. Ya, tur nganu bareng wong tuwa mbiyen ki ketika misalkan ono sing ngono kuwi mau, sing ora kelamin dan segala macamnya. Ki langsung ditegur lho. Nek mbiyen. Oh iya, ora sopan. Dadi ngerti to, wah, aku kleru jebule. Iya sih. Nah, saiki kan do wis Meneng luwih ya. to ketoke. Luwih ya. Tapi ya engko nek ditegur engko nangis nganu. Dadi perkara. Kuwi akhire. Lah wong guru lho. Iya. Guru wah, apa nek jaman dicek dhewe digebuk garisan biasa lho ya, garisan kayu lho. Iya. Dilempar penghapus biasa ya. Saiki iso dipenjara ya. Ayo. Mbiyen tau dicoret nggo kapur ya. Wah. Wah. Apa ya? Nek yo njuk, anu yo njuk. Yo pertama wedi to. Sing kepindhone njuk. Wah. Aja ngono kuwi meneh lah. Ngono ki meneh ya wis dibaleni yo. Iya sih. Ono njuk kapok. Biyen koyo saiki ngono. Oke guru sing mlebu. Wah, wah banget ya. Jangan dhisik. Lek jaman dhisik umpama nang sekolahan digebuk, nang omah wadul saya digebuk malah. Wow, sing kleru kowe. kowe. Saiki ya beda urusan. Dijiwit tekan omah iso dilabrak kok gurune. Iya. Nah, kuwi pernah ono sing bahas kuwi, Dek. Iya. Ono sing muni ngene iki. Soale wong tua saiki mesti orang tua saiki sing yo saumurannya ade lah. Generasi milenial lah. Kuwi duwe rasa, duwe pikiran bahwa nek iso anakku aja kaya aku mbiyen, aja ngalami kaya sing tak alami mbiyen. Akhirnya ana rasa ngeman-eman bocah. Tapi sing sempet bahas kuwi. Tapi memang outputnya dari anak-anak kecil zaman sekarang seperti itu ya. Iya. Jadi perlu lah sih pendidikan kaya ngono kuwi. Pendidikan apa gitu? Ya kuwi mau apa ala VOC nek dengarane. Dadi sithik salah sithik dikerasi ya sithik. Nganu Den. Nah, kuwi lanjutane bahasane mau. Soale sing saiki sing wong duwe rasa eman ngono mau ora terpapar karo ilmu-ilmu parenting sing sejatine iki ya mungkin ora oleh ya miturut parenting ilmu-ilmune parenting sing psikolog wae ya. Wah iki ngondane anu sesuk anake energi anu getak ra oleh. Bahkan main tangan ra oleh. Nah, ilmu-ilmu ngono kuwi kan kudune tekan ning awake dhewe to. Sehingga duwe ra oleh. Nah, piye carane iki ben supaya tetep tetap iso menerapkan pola pendidikan kaya ngono kuwi tapi juga orang nglarani bocah orang gawe yo masa kecilnya dadi traumatik ngono kuwi. Asline kan ono ilmu-ilmune. Nah, kuwi yo sayang iki pembahasan kuwi pengennya berhenti di situ lho. Maksudnya isi tanda tanya urung ono solusi bahwa ono lho metode sik iki. Sing nggo ngawekani ngono-ngono kuwi mau. Kuwi sayang. Dadi yo waduh yo mandek ning ngono aku. Gantung hati ya. Yang anu sih PR ku mau jam ya. Itu mas.
Indonesia ya. Jadi begitu konco-konco Dharma Taruna. Yo Meng ngobrol-ngobrol. Ngobrol-ngobrol. Jangan baper. Jangan baper. Sing berat baper iki. Ngomong-ngomong kosong ibaratnya. Ngomong kosong. Syukur-syukur iso menginspirasi. Iso dadi kegelisahan bocah-bocah saiki. Iso paling ora iki iso terpikirkan semisal oh ngene ya apa mosok ngene ya. Dadi paling ora iki ono cementas sithik ngene. Dadi kegelisahan iku. Akhirnya ya njuk nggoleki, ngulik, syukur-syukur malah luwih ngerti. Nah, njuk ngajari awake dhewe. Kabeh sharing ngono ya. Heeh, kabeh ming sinau. Sinauan. Ya ngeri ya soalnya. Kompleks permasalahan ini. Jadi nek dipikir-pikir penak urip wong anu ya, wong zaman dhisik ya. Tidak sekompleks sekarang. Paling lho. Dhisik kan nyon sewu wong zaman dhisik mungkin Mbah Buyuta dhewe ya, mungkin kerja arek sesuk tangi bar subuh kadang-kadang jam 5. Wis makan neng ndi? Neng sawah. Biasane lho. Tekan jam 10. Jam 10 mulai sarapan. Wangu iso dienggo ngaso, iso dienggo ngresiki gaman dan sebagainya. Karena cuaca kan panas ya awan. Iya. Dadi do ngaso. Jam 2 awan kuwi bali meneh ning sawah tekan sore jam 4 atau jam 5. Nah, setelah itu nanti malamnya dienggo omong-omongan ngene iki. Ya jagongan. Bar kuwi jam 12 turu, sesuk-esuk ya ngono kuwi meneh kan kebanyakan udah ya ngono kuwi. Kuwi nek menurut catatane Raffles ning nggon buku History of Java. Ning ya Raffles ya kurang ajar ya. Dia menyusun History of Java sing tebal sakmono kuwi. Dia mengatasnamakan Raffles padahal kalau dia tidak menjarah naskah-naskah kuno di Keraton Yogyakarta, dia tidak akan bisa menyusun naskah History of Java itu. Karena dia bisa seperti itu ya mergo njarah, maca sing dijarah kuwi, ya sing ditulis kuwi. Sehingga dia sempat ngomong bahkan sampai kapanpun tidak akan pernah ada orang yang membuat literasi tentang Jawa selengkap saya. Oh iya. Sampai sekarang ini. Soalnya ono apa ya ngono ya. Apa ya? Jadi semacam kaya paham. Semacam kaya apa ya? Gaya hidupnya mereka lah misalnya. Iki ben supaya aku dikenang, supaya aku terkenal dan di satu sisi aku menguasai wilayah itu dengan naskah-naskah mau sing dijarah dan sebagainya. Akhirnya ono tendensi bahwa wah iki aku ben iso terkenal dikenal dan rata-rata penulis sejarah kan dari pihak yang menang ya ditulis oleh pemenang. Ya terlepas kuwi ono enggokan sejarah atau enggokan isu-isu sing penting yuk diilangi ono digaris bawahi yuk lian-liane tapi memang fenomenane ngono kuwi to. Iya sih. Yo referensine gelem ra gelem ya kuwi. Gelem ra gelem ya. Kuwi dadi ana cerita meneh ya nek jaman dhisik tentang babat Arya Penangsang. Jadi kalau kita merunut babat Tanah Jawi yang mana itu ditulis oleh Pakubuwono atau era-era Mataram awal atau Mataram akhir itu
dicatatkan kalau Arya Penangsang itu bengis. Rondo wis pokoke ana negatifnya ya, perasaan itu. Cuma di babat Arya Penangsang yang mana sampai sekarang masih diilhami oleh orang-orang pesisir atau orang Pajang, itu menuliskan bahwasanya Arya Penangsang itu adalah pahlawan bagi mereka gitu. Ya, sampai sekarang pun doktrin itu masih menyala di diri mereka masing-masing gitu. Bahkan di salah satu babatnya itu menuliskan kalau Arya Penangsang itu sebenarnya nggak mati. Yang mati itu adalah pendereknya yang menyamar jadi Arya Penangsang. Dia aslinya tuh kabur, pergi ke Jawa Timur. Dia di sana mendirikan pondok pesantren dan menjadi pendeta kiai lah berarti ini. Bahkan sampai versinya sampai bertolak belakang seperti itu gitu loh. Baik itu di babat Arya Penangsang maupun di babat Tanah Jawi. Nah, itu kan menarik orang zaman dulu menuliskan terkait dengan tokoh atau penokohan yang menjadi spirit mereka gitu loh ya. Ya balik lagi sejarah ditulis oleh para pemenang. Iya. Sekarang saya menang Mataram ya Babat Tanah Jawi ini ya di apik-apik kan seperti itu. Tapi saya menarik mereka juga membuat counter. Jadi counternya babat Arya Penangsang itu tadi. Yo. Nek saiki yo kuwi film kuwi. Film ya. Film-film perang rata-rata sudut pandangnya Amerika. Oh, pantesan Rambo itu ya. Padahal aslinya kan kisah-kisah heroik sudut pandangnya seolah-olah Amerika ini sing paling apik nulungi dadi sekutu ngene nulungi kono film-filmnya kan ngono ya. Nek asline kan Amerika kan ora menang karo Vietnam. Iya. Ya kuwi ada udang di balik bakwan. Enak berarti. Tapi aku sekarang masih gumun sama orang-orang yang dia itu bisa membuat buku, bahkan cara penerbitannya pun kadang orang yang terima sak buku, kadang 5 buku 10 buku dan sebagainya. Terus kuwi kepiye ngono gitu. Nek secara nalarku ora tekan ya tulis buku ngasih sak ngono, ngasih sak ngono. Ya ra sih. Ya mau nek soalnya aku duwe yo prasangka jelekku ya. Maksudnya elekku aku nganggepe kuwi mau wis tendensine ora kok njuk tulisan sing bener-bener iso tinggu. Dadi niate penulis ki wis beda. I see. Dadi ono ranah bisnis lah, ono engko kuwi mau sing luwih adoh ya ngenggokke sejarah itu propaganda ya. Paling bisa jadi buat ini ya rebranding juga ya, pas self branding apa jenenge. Elekku aku nganggepe sing yo ki aku nulis ki ini ki. Wah, tujuanku ben jenengku munggah ya jadi ya. Terus juga di ranah akademis kan yo tuntutannya adalah nulis toh. Nggawe buku dan segala macamnya. Sing tesis yuk nguyak doktor dan segala macamnya kan gelem ra. Iya sih. Nah, sementara juga penyedia institusi pendidikan sing yo orientasine bisnis. Iya. Mencetak juga sih. Mencetak iki profesor pirang atus 1000 ngono kae yo orientasine macam-macam. Yang terbaru Bahlil. Kuwi Karena rahasia umum. Wingi yang gandeng obrolannya dhewe iki semakin malam. Iki dadi aku ingin kan buka salah satu utas neng trip. Kebetulan aku maca ning ngono kuwi. Dadi film Jumbo. Itu ada yang membahas dari
sisi akidah agama. Oh iya. Paling sempat nge-screenshot gitu. Jadi dia itu mempermasalahkan iki mosok kekancelan karo arwah kayak gitu. Kan ono tuh yang cewek arwah itu. Ini secara akidah udah enggak bener kayak gitu loh. Iya. Dan itu menciderai film Jumbo yang sudah memang bagus kayak gitu. Kenapa harus ada itu gitu loh. Takutnya itu anak-anak itu jadi akidahnya tuh apa ya jadinya ya berkurang atau akidahnya tuh pudar karena dia melihat itu gitu loh. Menurut tanggapanmu Wian? Aku nanggepi ngene iki. Anu ya. Kuwi pertama wis beda konteks to. Ya. Agama karo ranah kreatif sing bahkan kuwi film orientasine wis beda sih. Oh ngono. Beda. Pertama sing film nek aku nganggepe film Jumbo kuwi pertama adalah sebuah ekspresi si penulisnya bahwa mbiyen kenangan masa kecil iki ngene iki dengan gandeng iki adalah bentuk film animasi. Ditambahi bumbu-bumbu soal imajinasi, objek-objek fiksi, ngono kae objek-objek sing yo tapi utopia. Nganu, memang industri kreatif itu tidak bisa dicampurkan dengan agama atau gimana? Iso, tapi dalam hal iki mau iki wis beda konteks iki. Maksudnya niat pertama nggawe film Jumbo juga. Iya. Iki memang pertama. Iya niat awal ya. Ora bukan edukasi agama kok ya. Tadi kaya iki kok kabeh yuk diserang yuk kabeh iso disandingkan dengan menurut bahkan nek sing paling sangar meneh kan sains karo agama iki ora iso. Awal terbentuknya dunia miturut fisika ngono kae, miturut agama ngene iki. Kuwi nganu. Nek biasanya do ngikuti nek kanca-kanca ngikuti Dr. Ryu Hasan nah kuwi. Oh iya. Dia bertolak belakang, dia dokter sains. Walaupun dia itu cucu dari pendiri NU, tapi agak dia bisa rasional lah terhadap agama, bisa tidak tercampur aduk karena itu. Nah, aku yo dadi kelingan ya. Kayak film Jumbo. Ya. Ono iklan meneh. Jadi aku kelingan. Terkait dengan film Jumbo. Sebenarnya masa kecil kita tuh juga sama dalam artian gini. Kita dulu mungkin kenal Casper gitu. Ya. Ya dipikir-pikir Casper ini hantu ya gitu dan dia berteman dengan orang ambil mirip lah sama Jumbo. Kita melewati masa-masa itu dan toh kita juga sampai saat ini yo terkait dengan akidah yo tahu kayak gitu loh. Bahwa ini ini kartun ya gitu dan secara agama sebenarnya arwah itu dia tidak bisa ini dia udah kembali ke alamnya gitu. Kan seperti itu toh. Nah itu kan sama sebenarnya dengan Jumbo tadi. Nah aku kok menyikapinya seperti itu gitu loh. Ya gue wis kepolen dan gue mau balik meneh karo mau wong sing yo nun sewu mungkin kurang paham soal konteks iki film sing memang bener-bener orientasinya adalah hiburan. Sing kepindune adalah memunculkan masa lalu, kenangan masa kecil. Gandeng iki film kartun animasi. Dibumbui lah dengan cah cilik itu imajinasinya tinggi ya. Kita tidak tahu loh. Si anak kecil arwah itu tadi itu sebenarnya imajinasinya kita juga nggak tahu loh. Iya. Benar bisa jadi loh ya. Karena sudut pandangnya itu sudut pandang anak kecil. Ya, kuwi mau kaya nek apa? Ya saiki Upin-Ipin wae lah. Upin-Ipin piye ketika nanggepi bahwa Upin-Ipin dadi buku ngono kae. Upin-Ipin dadi buku sing iso ngomong. Nah, dan aku sukanya Upin-Ipin tuh apa? Kalau dibandingkan film-film kartun Indonesia kayak film kartun Entong terus kayak apa ngono lho. Jadi nek Upin-Ipin itu dia benar-benar murni pedesaan gitu, benar murni dunia anak-anak gitu loh. Tanpa harus sedikit-sedikit
ayo kita tanya Pak Haji ya gitu, biasanya kan ngono gitu. Oh, jadi ada apa yang saya bukan bermaksud mendeskripsikan terkait dengan agama, cuma ini film bener-bener film animasi dunia anak-anak gitu loh. Iya. Untuk dunia hayalan kayak gitu loh. Sedangkan yang saya kayak film animasi Indonesia kan masih agama sentris gitu, dalam artian tidak bisa luwes gitu loh kan, soal luwes dunia anak-anak gitu loh, masih nanti apa sedikit apa alhamdulillah astagfirullah dan sebagainya. Memang itu bagus mah. Anak kecil, realita anak kecil itu tidak terus bisa seperti itu gitu loh. Iya. Ya mungkin ipin-ipin ada sesi sendiri terkait dengan agama, sesi religi dan sebagainya. Cuma kan tidak semuanya harus seperti itu gitu loh. Ada sisi-sisi naturalnya bocah seperti apa seperti itu. Indonesia ki ora ya kaya film mesti ya Indonesia mesti ada sangkutnya seperti itu. Jadi ketok ora natural gitu loh. Iya. Yo kuwi nganu apa? Oh iya, benar apa ya? Bagian dari kuwi mau apa? Tujuane si kreator iki meh apa ki? Berarti niat iki. Niatnya awal sih. Mungkin sing nggon apa kaya film yo animasi kartun Nusa dan Rara ono kae njuk Entong dan segala macam. Mungkin ono kampanye soal agama sing medianya adalah film animasi. Tapi anu ya, kalau Nusa dan Rara itu pengecualian bagi saya karena memang niat awalnya memang dibuat untuk seperti itu gitu, memang buat agama memperkenalkan agama gitu. Cuma nek liyane gitu loh kayak si film Entong lah ngono kan. Enggak cuma kartun sih sebenarnya kayak mungkin masa kecil kita ada Madun dan sebagainya kan mesti toh. Wah, Pak Haji ya dan sebagainya. Mereka tidak bisa terlepas dari itu gitu loh. Nah, aku ndeloke karena wong-wong sing industri ning ngene dhewe iku mau rata-rata mereka besar ning sinetron sih. Dadi orientasine katakan sudut pandang mungkin ya. Kayak produser njuk apa sing ngomong sing di balik layar ku mau kuwi wis seolah-olah menstereotipkan iki ngene iki lho, formulane iki yo ngene iki. Karena industri ning Indonesia sing payu adalah isu-isu soal apa sidik-sidik wadul Pak Haji ngono kae. Ngono permasalahan ngono Pak Haji itu kok ini harus gini. Padahal di kehidupan nyata tuh yuk ora koyo ngono gitu loh. Kan kadang kan kita kalau nonton itu apa sih ngono tidak natural banget gitu loh. Kecuali memang acara agama ya itu fair. Ya gue balik meneh ning Jumbo kan akhirnya iki kaya sing apa film seapik itu pun isih ono menganggap iki kok apa ngowahi adat, ngowahi akidah dan segala macamnya njuk. Lha iki didelok sik iki konteks berkreasine wis beda sik iki. Duniane wis beda sik. Memang orientasine si Rian ya iki aku pengen memunculkan apa kenangan masa kecil dunia anak-anak itu ya. Dunia sing koyo. Tapi iso diayali kan. Ya bagaimanapun kalau semisal mau apapun itu genrenya itu yuk tetap kalau bisa jangan keluar dari akidah karena itu nanti yang nonton banyak anak-anak seperti itu ya itu apa yang aku dapat dari UTAS di treat kayak gitu. Jadi sebenarnya bahasan ini pun juga kita tidak bermaksud untuk menyudutkan salah satu pihak kan seperti itu kan. Karena ya ini ibaratnya ngonceki ya di seperti itu. Enggak ada yang salah paham. Yo pendapatnya dhewe ngene iki ya Iya, pendapatnya. Yo memang anak aku iki wis ora iso disandingkan. Memang tidak bisa ya. Yo angel loh. Terus ada lagi yang kayak kegagalan berpikir. Ya aku ngomong kegagalan berpikir. Aku ini juga sempat lihat di Facebook. Mbak
nandur wit. Hmm. Wah, ndelok wite dhuwur iki berbuah. Nah, terus dhek gawe video. Terima kasih kepada alam semesta sudah menghadirkan intinya sudah apa aku dapat feedback buah-buahan hasil dari aku menanam kayak gitu. Terus ono sik komen ngene iki. Berterima kasih kok sama alam. Berterima kasih sama Tuhan ya gitu. Iya. Yo padha karo sing jumbo mau padha. Termasuk kan kegagalan berpikir gak sih apa aku ya sik radok gitu loh. Wi sama gak sih kalau semisal Kak Dewi nek dokter suntik terus Kak Dewi nilai suntik nek dokter terus mari. Wah, nuwun ya Pak dokter ngono. Sebenarnya sama gak sih? Terus ngono sik nyinyir unjuk matur nuwun kok karo dokter sik ngene sik menyembuhkan iki Tuhan nek gitu. Yo Ono ya soalnya ya. Aku kadang ki yo jadi piye to apa aku sing kleru, pemahamanku sik kleru apa piye gitu lho. yo ku mau den aku tetep yo be yo ora kok yo menyudutkan salah satu pihak. Ya. Ini mesti yo lucu ya. Ya wi realita di Facebook banyak yang seperti itu. Jadi Saya juga yo nganu apa ya? Nganu meneh yo apa? Ojo-ojo memang disiapkan untuk nggo nyerang ngono lho. memang sengaja nyerang deh. Aku le marai apa? Dadi apa jenenge iki dadi media sing berbahaya rak. Ojo-ojo ming iki mengko disiapkan nggo nyerang. Propaganda ya. Heeh, akhire ya wis. Yang penting chaos. Yo sing posting ya ora urusan dengan itu ngono. Virus hilang lah sih. Kemana? Ya realita. Ya apa jane. Ya ngeri ya dan soalnya. Hal seperti itu kan ya nyun sewu bagi mungkin orang-orang yang awam atau masih polos kayak gitu kan terus ke distrak loh ya atau pengen Oh iya. iya toh. Yo mau. Ngeri dan soalnya yo balik meneh to karo sing mulai iki ngomong sekedar ngerti fenomena iki tapi wis seolah-olah ngerti sak kabeh ngono. Akhirnya ngetoki statement padahal dhek yo berarti maca judul yo wis seolah-olah judul yo wis mewakili isi ini ngono kae. Maca ning ra maca ya. Ya untungnya wae ning kiwa tengene ak dhewe ra ora sik ngono kuwi. Iya, ya muga-muga wae Iya sih. iso diselamatkan. Lucu. Ngeri deh. Ya aku mau sekelumit anu apa ngomong ke fenomena yang berkembang atau fenomena saat ini. Kembali lagi kita hanya ngobrol-ngobrol. Kesimpulannya nah aku kok menangkap kuwi mau dadi kesimpulannya ya dhewe iki sing di PR oke. iya. Terkait dengan ya salah satunya terkait dengan kegagalan berpikir. Terus karo apa ya mau literasi. Yo ning ranah adat tradisi rak iki carane apa kembali eksis. Ya.
bicarane iso tekan ning cah-cah nom saiki. Ben suwene apa yo nek wong Jawa aja gumunan ngono Aja kae. gumunan, Aja aja kagetan. kagetan. Aja yo ngono kae. Akhire soalnya mau iki mung suwe dudu awake dhewe pribadi meneh. Sing nek wong biyen mungkin bergelut dengan pikirannya dhewe, saiki apa bergelut dengan pikirannya wong liya sing marai hawa ku mau Wong liya kuwi pirang-pirang. ketika ora iso memaknai iki apa to jane, ora iso ngerti sing sejatine iki apa, akhire yo wis ming ku mau maca judul yuk seolah-olah Ngerti. yuk urung meneh ngudokke kudu ngene iki. Kudu ngene iki. Nah, bahaya. Bahaya. Jangan sampai kita menjadi orang-orang yang golongan seperti itu. Yo ngomongke meneh yo mesti iki bukan kok awake dhewe iki sing luwih pinter. Ya ora. Ming ngomongke apa sing wis tau diomongke wong-wong ben supaya juga ngeling-eling dadi pengeling-eling dadi yo anu suwene informasi-informasi sing bisa dikatakan iki sing kudune iki aja kuwi mau iso yo apa balik meneh eksis ning dhewe yo syukur-syukur dadi sebuah kegelisahan sing dipikirke sesuk ana muncul iki apike piye yo ono dengan fenomena sing kaya ngene iki mau apike kepiye. Disclaimer, kita di sini juga dalam artian isih butuh sinau. Apabila kalau semisal kita ada salah kata atau salah pembahasan, mohon dimaafkan. Namanya juga ngomong-ngomong, ngobrol-ngobrol, gendu rasa. Jangan lupa tetap subscribe. Stay tune di Dharma Taruna Official. Sanggar Seni Dharma Taruna. Bebarengan kekancan Kang Faedah.